mripatku wis pedes. Kayak dompete rasane ngemes. Awak wis kudu ketisen. Kok ngene mandor rak nil-panil pun. Jarine sido kerja apa ora to ya. Jare sesuk mangkat ya ratel pantil pun iki lho. Daya iku udah di mamang ra. Alhamdulillah, bosku nelpon ya, Gusti. Halo, ada. Ada Gusti. Aduh. Piye, Bos? Ya, sesuk tak golekno ibu wong siji. Adah, Bos, pipiku kena setrika, Bos. Ora tau diambung kowe edoan nek diambung setrika. Ya Bos ya weh. Waalaikumsalam. Mamu. Duwe bojo siji ya. Ayo tapi upenge sumpel duduk masjid. Dek. Jadi lapo bojo gak tau ngayani celak celuk. Dek. Besok ini sing timplak-timplak kayak sambal terasi. Bojo gak ngayani celak celuk. Dingone ra mbadekno, digua balik. Iya, kosen. Ayo maju terus. Benteng matamu wis tak benteng. Kenapa? Biasa cah tuwa rokok kopine gegekno kopi, boyo penak, pangerten ora petak. Gegekno kopi sik lah. Kopa kopi, nggo ra gablek, ndeloke kopi wae. Masane iki gula gak tuku apa? Sik, adekno. Aku mung iso ndedonga warang kono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Wah, iya tenang. Wah, iya pas iki. Si Agis melayang-layang kopi manis buatan dari segini sayang. Aduh. Nah kan kayak ngono iki lho Mas. Iya no. Ngono iki ya kerja, gak cuma gombel. Masamu tuh urip bendina ya gombel. Pahit. Kopi kan ora pahit lho. Emang ngakonmu ki piye? Nggih, ngakonmu kan nggih kopi to arek gula to. Lho, lah terus aku ngakon nggih kopi mesti ora mbok gula. Apa enak. Pahit ngerti kowe ora manis. Ini mbok ya apa iki? Jero-jero kulkas tok, mosok kopi-kopi tok ora cemil-cemilane. Semua jero kulkas. Aduh. Ini kulkas di sini opo? Mau gak tahu. Aslinya roti caleng iki gathuk, ora jenenge kopi piye yo. Sakno terane elek diracuni. Kemana iki? Kok ndendeng tak nyemel dhewe wis. Pas cekli lah iki. Yo, karo pangan, onone kuwi.
Apa iki? Jahe kok jadu iki. Ya remplok-remplok ono wongane kuwi. Ojo gemes tak jual mie goreng bisa nih kalau apa lo? Apa tadi masak lagi ya? Aku ngapain di kowe? Ada. Mas tak cerita. Nah, apa? Aku demo kan masak beres. Nah, Aku lagi sekui, Mas. duh. Ya jangan. Lah aku mau malah godhog telo mas jempuk gumun aku. Aku iki gumun Mas saran kowe. Ini boyong buat ini kayak omong dia. Mosok deh. Mendina lawak sekui ya. Kerja terus bareng cepet sugih ra penak tonggo. Ya nanti boyong kerja nang tak cukup kerasa kowe lho. Hah? Aku kok blek. Ya, aja black. Sebar-sebar kamu ya apa? Ya sudah Mas. Kan aku kerja lah. Ning omah kowe bosen aku mati kowe iki. Udah tuh ngopang tapi gak ngayani. Bodo amat. Cakepmu suwek kowe. Assalamualaikum. Apa gede? Mbak kepilih mana? Lho, Kang. Hei. Kenapa? Lho. Masuk pas-pasan, Dik. Digeser. Jangan pergi. Kang, aku rene, kuwi pengen genahke. Ngene lho. Iki ana tawaran menarik. Jarine omongane wong nak menarik iki belum tentu asik, kuwi iki to. Tapi iki menarik tenan, Kang. Iki ana kerjonan nek luar Jawa kuwi dagang. Jarine mandurku kurang wong siji, aku kon golek wong siji. Kuwi kerjane enak, Kang. Payu to, rak payu dodolane kene tetep cair. Rumang samu. Ora sak enake, dak yo ngono ah. Enak wi melu wae. Kerja apa kan? Tak enake kaya ngono ki. Wah, anak iki ya wis mesti sing enggak ya. Sing ora anak iki, semakno iki. Ana kerja kang ngono wis mana iki? Kerjane iki to, dodolan es batu. Es batu iki to, es. Tadi derke, lah kena panas, dia ya langsung mencair lah, ngono ki lho. Dia ya enak. Ojo mendahului kehendak. Wah, ceklin aku iki. Pas. Lah mangkate jam pira iki? Ya saiki to, Kang. Mumpung es batune urung cair arek. Ayo dong siap-siap mangkat. Mumpung lumayan iki. Ayo siap-siap yuk. Gede. Klambiku totoni ra. Aku tak adus sih. Ceket iki langsung berat mangkat kok. Sak ketinggalan bis iki. Wes tak mangkat sih aku. Aku gak salah peraturan Mas. Ngene lho, Dik. Aku luwes sudah. Ara. Terus nopo ning awakmu ora bakal lunga selagi kowe ora sayang karo liya. Ya, selebay. Makasih aku. Lu mau perang tahun Mas, itu nganggur makan. Ayo makan mulai. Ingatiku yen kelingan Mas, hashtag nih. Mandek sih apa neng dia? Apa kerja iki? Rantau. Ya. Ya wes. Apa namanya? Selakeri. Nah. Iya, golek bujel ya, wong neng ndi? Wong iki lagi tes nang kerja mau ora aku ya Mas bojol kok. Iki ana rada sementara, iki sing tak arepke. Ya wis Mas nang mlebu, tak kene kopi. Ayo. Aku nganti kowe kok malah tambah wedi. Wedi kenapa? Mas sama aku setan. Wedi kehilangan dirimu, Dik. Bea
Sesusah cinta, satu-sah pinta, jangan terlalu mengekang rasa karena Kanmu ngono to Mas, padahal aku bojone kancamu dhewe lho. Wah, apa gak wedi? Hele mau rono bucel kayak santai bae rapi. Lah iki kae mulai omongan iki wani nyai apa Mas? Hele daripada karo bucel to mending karo aku. Bucel ki keset, mending karo aku bae. Lho, wedakku ki larang lho Mas lho. Wedakku, gencoku sembarang larang kabeh. Tapi ya bener sih. Fair Lovely paling 10.000 tuh. Apa to dik sing ngerak kanggo kowe? Lautan apiku seberangi. Ngomong Mas wong mangan sego panas yo mbok sebul kok ape ngumbel-ngumbeli aku. Eleh bucel to dik, ndi nyutang aku gitu rokok urung disaur. Mending karo aku bae. Katanya ono sing dajel ning ati karo sirat iki. Walah, dompetku keri. Engko piye? Numpak bis. Bales. Ana motor iki gak? Panteni kene wae. Iya. Wah, omah ketinggal rono ke pola barang ya. Iya iki. Lho Mas. Lho Mas, ini gak kasih mbak. Jangan tanya bila aku pergi dari kehidupanmu. Tanya saja kepada dirimu mengapa aku bisa pergi. Pergilah saja kau dari hidupku, jangan pernah kau ingatku lagi. Mungkin kau bukan terbaik untukku. Selamat tinggal. Wes dik sama bucel lunga kan ya aku ra. Ning karo aku tidak. Ya.